ora pengen njaluk, tapi aku pingine dikeki kan. Oh, diparingi. Nggih, langgam-langgam ngono lho. Nggih. Niki caping Gunung Madura nggih. Caping gunung. Madura. Piye kuwi? Kados biasane niku. Biasane iki sing ndi? Aku ki ngerti basa Madura sing didahi Mas Bambang lho. Pripun? Patek celeng. Napa niku artine? Takono Mas Bambang aja takon aku. Mboten lumut yange. Mboten. Nggih. Garwane gerah niku aku. Oh nggih, mugi-mugi enggal saras. Amin. Amin. Coba dilintang. Nggih, kali jumeneng nggih. Duh, monggo. Duh jumeneng malah sae. Oh nggih. Monggo. Niki wonten bawane napa mboten? Wonten. Nggih. Oh niki penontonnya kathah sanget lho, Mas. Wah, akeh banget. Wah, elak lho. Wah, sik ditutup nih. Konten Raden. Misoane nggih Mas Dalang. Dalem? Wonten misoane, senggaane. Oh nggih. Sembarang nggih. Make pinika laben Inumenason marase Suarane jan elok banget ya. Nggih, nembe belajar niki, Mas. Belajar wis apik. Amin pangestunipun panjenengan. Kelas pinten
toh? Kelas kalih SMP. Loh, SMP. Nggih. Wah, suarane wis elok. Nggih, matur nuwun nuwun. Sampeyan nek asine nggih mriki to, Mbak? Nggih, kula sempu Sempu. kakung menika. Kong Marson nggih nganu nggih rawuh. Rawuh. Rawuh nggih. Monggo mau di ngono to. Badhe Ki meng ya enek bintang tamune. Sopo? sinten? Lah, iki Kang Somat iki. Oh, nggih. Pak De Somat. Ayo, monggo Kang Somat. Damel ngregengke swasana. Nggih, monggo. Monggo klaturi jumeneng. Mboten nonton spote ta niki. Usah. Rasa dicepoti paling yo cilik. Nggih, nuwun sewu Mas Dalang ndelek ajar nggih kula. Nggih lah, kula sing nggih ajar iki. Ndelek Mboten, ajar. kula nderek ajar. Kok nih. pelo to? Ajar ya wong barudan kono dalane muangel kok aku Oh, belajar. Pak motor angel ram kok. Nggih, ndelek ajar. Jadi rene belajar. Nggih, ken apa niki? Jungkir Nggih, walik. Ken lho monggo. Ken jungkir walik salto nggih monggo. Nggih. Lah nggih mboten maksudnya iki nggih baturi kula guneman mriki lho. Wah, baturi teng mriku. Nggih, mboten Jajar. iki. Jenengan tem mriku kula tem mriki. Oh, berarti mboten baturi nggih ngancani nggih. Lah mengke jenengan tem mriki. Nah, Lah mriki mboten asal bayar. niku kan nyingkrek. Digentosi panjenengan nggih. Monggo dipun lajengaken menika. Nggih. Caping Gunung Medunten, Nggih. Medunten Madura. Madura. Medunten. Di jaman berjalan bala engah
Nggih. Gayeng sangat nggih Om Somad. Ah iya rame. Gamelane ruan, Aku Cak. demen capek Gunung Madura iki demen. Lateng napa? Artine ra ngerti aku. Sami kula nggih dereng ngertos. Sampeyan ora ngerti artine? Dereng. Loh, takono sing ngerti. Loh, tirase panjenengan dereng Lah ngertos. iya aku ora ngerti. Takono sing ngerti. Kok nduding ngeten to, Om? Ngokon iki. Takono sing ngerti. Oh, nggih. Ya sing ngerti ya sapa ngono lho. Dadi melok. Padha ra ngerti. Nggih. Ya kok digoleki bareng-bareng ngene YouTube Nggih. ketemu. YouTube. Heeh. Napa niku YouTube? Ngene HP sing enek gambare abang terus enek panek. Walah YouTube. Diganti to? Ndamel P to ket rumiyin. Lah POP. Wah. Ndamel P. ora apa. YouTube. Kleru ora majalah ya. Nggih. Nggih. Niki wau Adik Mirza badhe nembang tirasi. Loh, Mirza. Nggih, badhe nderek. Lho, adek ta? Nggih. Tunggal bapak. Adik kula niku wau, rayi kula niku wau lho, Om. Tunggal bapak, tunggal ibu. Nggih, kan wau nderek panjenengan. Endi? Lho, niku wau niku wau. Iki ta? Nggih. Adek ta? Nggih. Rene ta? Ya tak kira lek kembar aku. Sampan sing gawe kabel apa sing ora? Kenalan ora? Kakak kelas. Nuwun sewu Bapak Ibu menika penampilan sing TK PKK. PKK, TK PKK. TK PKK niku napa? Lancar, Ngancar. lancar. TK PKK. Maksudnya pripun to, Om? Penampilan TK. Walah, Podo. sami. Namanya Mirza. Mirza. Nggih. Mas jalan. Mboten takut ta? Pun jenengan kula pasrah ning jenengan mawon. Biasanya nek pasrah niku bayar lho, Mas. Loh. Lah, napa dereng asal kalau mau? Anu, mboten maksudnya bayar iki senes yatra. Lah bayar napa lek? Ya napa saenten iki gedang-gedang napa? Lah niki lho gedang niki lho. Nggih. Gedang sajen niku nggih. Dik Mirza kasih sekolah Asik. kelas SMA. Kelas kawan SMP. Klentu. Wah, kondisi malah dibawani angkur. Mas Somad gowo. Nggih, kula wakil. Iki wakil. Pasrah, Dik. Pasrah. Oke, dadi Padha pasrah iki mau. kono bayarine lah kene bayarine. Ya monggo. Tak rungokne sesuk tak terokne. Wah kaya iso-iso. Ayo sama. Sapa wong sing ora Siapa yang tidak kecewa? Wah iso. Wah. Kok ero to, Mas? sing kecewa mboten panjenengan to. Titik kok. Nggonku nunggu srengenge niki ketinggian diulang malih nggih. Ya, dipasne ya. Monggo ting-tingane. Lek kirang banter ditutuk kalih palu. Karo apa?
Palu. Komuni atuh. Terus lek Kirang Buanter malih kalih Bodem. Bodem enggak? Sing Wageng niku lho, kados Palu. Tak kira bodem gurah. Sapa wong sing ora gelo nggonku nunggu srengenge nganti lingsir. Mas Somad. Dalem Sing awal wau jenengan artekne lah kok sak terusnya mboten. marai bingung kok. Bingung das pundi to? Lah aku bulan baleni. Aku meneng ya saya. Napa? Aku ganggu ya. Mari ganggu ya. Lah Gak kula satu artekne ya. lah panjenengan kok pola mawon Ora. Enggak tak artekne. Kemarin ganggu aku mau sauri uyah. serah lentu Ya sekedap. tenang to ya. Pun diseseli, Mas. Ngajak aning tawang niki nun sewu ting-tingane diunggahaken. Diunggah nih. Nggih. Gendere dijunjung rene. Mas. Dijunjung. Malah kowe ra teka yen kepethuk mesti tak jiwel pi Duitnya oke malah watuk. diombeni obat Bodrexin. Nek watuk, Nggih. enggak aku enggak mandi lek kuwi. Lah napa? Biasane anu 3 gelas tetes. Napa? Tetes. Teteh. Oh, nganu kembang tetes niku nggih. Sing tentrek sanes. Tetes rabuk kuwi. Lah nggih niku, tetes rabok niku. Gajatke ya. Nggih. Lali janjine. Niki duet napa Harus apa? panjenengan? Oh, aku ra iso. Aku tak joget ya. Nggih, mboten napa-napa. Kadung dandan kowe ora teka. Janjane kowe ning ngendi gagakmu sajak nyubriyani atiku sujana
Nggih. Wis lali janjine barang. Wong judul tok Oh, ya. judul. Nggih. Nek ngapane pirang sasi Napa nih? anu lagune iki. Lagu napa? Janji lali janjine. Sinten sing lali? Anu ora lagu lali janjine meneh ngapane pirang sasi. Sasin lah niku napa nih sasi niku? Anu sasi ki Kula ya. mboten ngertos. Kuwi nek sasi ki digawe biasane teko tepung. Ya sendok makan Oh karo nggih. dilepek Nggih. terus dikasih gula merah Nggih. terus sama kacang Nggih. hijau Nggih. terus ditambahin Nggih. banyu Nggih. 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 terus disumet. Nggih. Dados mercon. Dados mercon. Ora. Nah, terus napa? Dadi bakpo. Bakpo. Heeh. Aku takon bakpo apa ngono. Kula pun semar kok. Oh ya wis. Bentuke sing kados blangkon. Oh iya bener. Aduh napa Buronan nih? iki. Lah iki Nah iki tersangkane. tersangka iki. Nggih, sampun. Sampun. Nggih, Nggih. penarak riyen nggih. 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 Matur suwun Kadek Mirza. Matur sembahan nuwun. Nggih. Mas. Nggih, unjuk riyen. Nek menawi alus-alusan niku kados to Mbak Sri niku nggih halus niku. Halus. Saking aluse mboten nate konangan. Halus bocore kok. Nanti ra konangan. Alang langgam. Alang langgam tak kira singo. Podang kuning nggih. Nggih. Kira singo.